Monggo Mas. Aja rayan aku aja nggih nggih. Itu coba kaya apa. Nggih. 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 Ah nggih. Tuntun kali Mas Daryanto aman. Picek tapi tuntun. Kuwi lho larase clok-clok ora nggih. Nggih. Nggih Mas. Kita among acaspa peling yo kalimput marang titipan nira Ambak piyayine alit Mas Ulomo niku ning swarane arum. Wantene, Pak. Nggih, nggih. Wis tenang, kaya kaset Lokonanta. Wah nggih. Leres nggih nggih. Arum manis. Arum manis. Martabak niku, Pak. Mboten tegese ya swarane arum ya ana manis-manise ngoten lho. kang nyambung sejarahe kewajiban kang satuhu ngupakara murih becik Sae niki bakal entuk rezeki, Pak. Kok iso? Anggere nek wong bawa terus iringane nek wong angop karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gedhe, Pak. Nggih, nggih. Kuwi sik apik biasane pas wepi no. Sip. Ayo Pak mulih wayangane elek. Iku rekotane arep tak potong nggon iki ajeng kula simpen. Nggih napa? Iki nada dering HP. Iya. Bapak wi kali kuwi. Mas. mamarti kau taman mamreh bisa tus rumeksa titipan nira anak putu binudi murih lestari poyo put Lah iki Payuta. Payuta. Layur. ya tak rezeki ta. payo padha nindakno Ya. Yo. Kemari pala jinawi
salah